Pepujanku mbak ya ele, lara
apa aku setia nyanden katresnan raba kaluntun najan ati kuremok lanajur sembarang aku wis manut kanda mumung tansah nurut jebulane samudon no Pak Eko aku kabeh lut manis sing tresno aja ngumbar lelame semu kang kita agawe lara rasa atiku aja mengumbar tresno pungkasane andhawa lara bakal tak selai kabeh mau sabar tak lakoni najan kok gawe kuciwa nganti sai kiku isih tresno. Nuwun inggih. Masih sesarengan kali panjenipun Suryo Laras ingkang dipun pandekani panjenipun Bapak Kalam ugi Bapak Sendut yang terkondang di dunia. Saking tlatah Soko Kidul Kecamatan Pule Trenggalek diabadikan syuting oleh panjenipun Mas Hardi Punya Triple A HR Pro saking tlatah Karanganyar Kecamatan Pule Trenggalek sound system Pramidia saking tratah Tugu Trenggalek son kondang waranggono yang cantik-cantik pramugari ugi ganteng-ganteng waranggono nih Erna elek Wilis roto elek Mama Mini cantik Mama Har sangat cantik Mama Yuli ora cantik Mama Ani belas elek banget. Bebojanku mbok ya eling larang apa aku tansah nyandeng katresnan ra bakal luntur najan ati kuremok lanajur sembarang aku wis manut kabeh kanda muku tansah nurut jebulane samudana aku kabeh lut manis sing tresno aja ngembar lelame semu agawe lara rasa atiku aja mung ngumbar tresno pungkasane andhata lara ora bakal tak selai kabeh mau sabar tak lakoni najan kok gawe kuciwa
nganti saiki ku isih tresno. Yeah.
aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wayu. Para tamu nggih. Sugeng rawuh Mas Janimin sak kula wangsa. Oh sak rombongan. Sugeng siang, sugeng rawuh. Mbak Yumplinuk Wati sugeng rawuh. Kledang kledang kae teko. Pranyoto Narko saking lalat dan serakah sambit Ponorogo sak rombongan sugeng rawuh dumateng para-para ingkang katemen rawuh. Taksi serangan Suryo Laras KR Production video syuting Media Audio Sound System ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh setunggal lagon angen teni jo ngatur menjalan sami.
sedyo kanthi doho ayu lentir kuning kledang kledang kae teko ranyoto kebangetan wit kala semono temekane semene kok sik panggah dilarani ya sing sabar ya Mas ya nggih Mas lara kan ya penak ya senajan to lara sok mrek ya penak dhewe yen to weruh nyawa
biyen madu dadi racun, racun dodo tatu dadi getun. Wong tresno yen dilarani, yen ra kuat aku golek ganti. Gamino, dumateng panjenipun sesepuh kula saking tlatah Suruh, Bapak Lasto, kiki wayang tayub kondang. Aku mbiyen urung sunat wis kenal Bapak Lasto tukang tayub. Rama, Rama, ramane tulu. Yeah.
Terpanjangan kuto ngawi nah jan cocok mestine garwane jumeneng derek nyanyi. Thank you.
raweruh sedina wae rasane kaya rong taun suwene. Pencet hatiku rintang lawan dalu aduh lam-laman ronda sing ayu tumpuk sawung ponorogo mas nawa kondang niku asmane tahu 15 bulan Juni arep duwe gawe neng daleme mas nawa hoe aja lali tanggale. Gading tugu niku daleme bapak paman senengane amor bola-balane siji malam loro bulan Juni arep duwe gawe sanak sedulur aja lali tanggale.
Lek di batuk piye? Kemringet. Iya. Nakal. Lah piye yang lek wis mikul ki lek wis di batuk wis kesel barengan set gobios. Metu keringete. Iya lek di batuk gampang metu. Wah iya. Keringete. Keringete. Masyaallah. Dikira. Mau aku lek ngono ki mau aku. Mau aku lek ngono ki mau. Aku mau. Mau sesuk neh ya lanjut. Sabdo pati Jangan lupa
saking panggul.